Kowe gelem ndak pondhong ndak bantali asta manjing telenging tilam sari Prabu Kala Sereng wah mban wonten cawuh suarane mban waduh wow gawe kendhu setutku inggih piye Drupadi aku gelem mbok pek bojo kaya aja goroh ora goroh nanging iki nyata nanging aja nganti aku kelepetan dedosaning wong sinuwun Kala Sereng ingkang wujuding buta ingkang saknyatane betah buteng aniaya aja selak kowe demen gawe pepatining sak pepadane aja selak kowe demen gawe cintrakaning sak pepadaning urip mula yen to kepengin ngepek Wara Drupadi